Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sugeng Enjang Seaya Sugeng Pepanggian Malih Kali Ku Busri Utami wattian Ningsih ingkang Mucal basa Jawi kelas Kaliwelas Datang pertemuan ingkang kaping Sekawan menika Bu Utami badhe jelasaken, Nglanjutaken, kalau wingi nggih, jlentrehne isine teks pirembugan utawa teks drama ya. Sing diarani unsur intrinsik. Nah, sak menika unsur intrinsik engkang kaping gangsal nggih menika plot utawa alur. Plot nerangake mungguh kepriye lakune cerita. Critane Dlujur wae, balik. Menggak-menggak, utawa maju mundur. Menawa ceritane. ndelujur Wae diarani maju. Menawa ceritane balik. Tegese nyeritake cerita sadurunge Diarani alur mundur. Dene menawa ceritane maju nanging. kadang kala nyeritake cerita sadurunge diarani alur maju mundur sing kaping enem ya pamawas utawa sudut pandang sudut pandang ya iku carane panrepta netepake dirine ing cerita yen panrepta melu ing sajroning kedadean sing dicritakake tegese pangripta kalebu pamawas utawa sudut pandang wong kapisan pangripta cerkak bisa uga dadi paraga utama bisa uga dadi paraga tambahan utawa sampingan menawa pangripta amung ke wong liya lan dheweke ora dilibatake ing sakjroning cerita tegese dheweke nggunakake pamawas utawa sudut pandang wong ketelu sing kaping pitu ya iku busanane basa utawa gaya bahasa busanane basa ya iku basa sing digunakake panripto sakjroning ndabuk utawa nggawe nyusun cerita. Nah, iku mau unsur intrinsik sing ana ing sajroning drama. Nah, sak menika amprih bisa paham isine teks drama, babab sing kudu dilakoni yaiku sing kaping 1 maca teks drama sarana dibolan-baleni nganti paham temenan. Sing kaping 2 Nyatet bab-bab penting kang ana ing sajroning teks drama, utamane unsur intrinsik kang dumadi saka undheran, tema, paraga lan watake, watake, latar setting, plot utawa alur lan piwulangan luhur utawa amanat. Sing kaping 3 yaiku sudut uh, utawa nyimpulake isine drama Kanthiwuto. Lah iku mau materi teks drama saka buku utami aja lali ya, dikerjakno tugas sing ana ning materi pertemuan keempat iki, nggih. Ngoten kemawon, matur suwun. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.